Ceramah agama dalam rangka 10 Muharram akan disampaikan oleh Bapak Kiai Haji Abdul Wahid. Waktu dan tempat kami haturkan. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin, ilahil ma'bud. Wassalatu wassalamu ala sirri aynil wujud wa asli nuri kullil mawjud sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati aynina wa tibbi qulubina sayyidina Muhammadinil Mahmud wa ala alihi wa ashabihi adada kulli syaqiyyi wa mas'ud. Allahumma lakal hamdu wa ilaikal mustaka wa antal musta'an. La hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli amin amma ba'd. Ma'asyiral ulama'il kiram rahimakumullah, ingkang kalla mulyaaken so ingkang kalla dereake menggah mawa'idul husnanipun, wabil khusus panjenenganipun Bapak Kiai Muhammad Zamroni, sak keluarga adalah Ibu Nyai Ingkang Minulyo, Bapak Kepala Desa soho sak sarikatipun, ugi ingkang kula mulyakaken soho para sesepuh masayih sedusun dekem. Lih, terus nggih. Ingkang kula dereng saged nyebat setunggal-setunggalipun keranten dereng ta'aruf asmanipun ugi ingkang minulya. Hadirin hadirat ingkang sami pinarak wonten ing menika majelisul khair rahimakumullah wa asabakumullah. Saderengipun kula nderekaken punapa ingkang dados pamundhutipun panitia penyelenggara lumantar muqassimul auqat. Langkung rumiyin kula muji saha syukur wonten ngarsa dalam Allah Subhanahu wa taala kanthi ucapan alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah. Pilih menapa wonten dalu menika Gusti Allah taksih kersa maringi tumateng kula lan panjenengan pinten-pinten nikmat taufik saha hidayahipun sehingga kanthi nikmat kala wau dalu menika kita saged ngaos sareng-sareng dalam rangka mengayu bahagia tahun enggal hijriah
10 Muharram sekaligus santunan putra-putra Aitam. Mugi-mugi wekdal ingkang jenengan sempataken rawuh kembal wonten ing menika panggenan leres-leres sinaringan ridhanipun Allah wonten barokah lan manfaatipun. Amin Allahumma amin. Para hadirin, ibu-ibu hadirat rahimakumullah, saderengipun pengaosan kalau terasaken sampun dados kebiasaan kula menawi badhe ngaos wonten ing pundi panggenan, mukadimah kula nyuwun waosan suratul Fatihah sepindah. Dini ganjaranipun kejawi kita aturaken Rasulullah dalah para ahli baitipun, para sahabat, syuhada ulama'ul amilin, kula kintunaken dumateng tiyang sepuh kalih kula, ugi tiyang sepuh kalih panjenengan, mbah kula ugi mbah panjenengan, kerabat kita, mertua kita, pisan kita, khususipun tiyang sepuhipun putra-putra yatim ingkang dipun santuni kula wau. Mugi-mugi yang salmaqfiroh sedaya dosanipun dipun terima hamalipun ingkang sae, dipun kembalaken para syuhada para salihin, akhiripun dadosa keluarga jannatun naim. Amin Allahumma amin. Lan mugi-mugi putra putra Aitam ingkang wau dipun santuni dipun cetak dening Allah dados putra ingkang salih lan salihah, ingkang Allah ta'atillah wa rasulih wa bil walidaini ihsana, ingkang yada'ullahumma dados putra ingkang dados kebanggaan tiyang sepuh kalipun ing binjangipun. Amin Allahumma amin. Monggo sareng-sareng kita tungaaken liridho illah wa bi syafa'ati rasulillah. Al-Fatihah. Iya kan amdo ya ana stain dan asu. Stangli usah. Matur gunging manuwun. Para hadirin, ibu-ibu hadirat rahimakumullah. Monggo wonten ing kesempatan ingkang sae kanthi suasana ingkang alhamdulillah dalu niki ketingal cerah ceria, terang cemerlang, singgo pengaosan ketingal semarak, khidmat kompak. Pengunjungi full wantos tebih. Niki kok blernge mboten pakat dipejai mawon saged Gus iki Gus. Songle ning jenengan lamune jenengan pejai mawon. Derajat tetep barek aku lho. Pejai mawon, blereng anu panus. Nah, ngoten awon malah ketok kabeh apik masyaallah. Tekan mriku lho, tebih jebul masyaallah. Jenjane ibu-ibu teng mriki rak saya nggih. Waduh men gene ora. Heh. Piye? Mbah ra denger aku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Para hadirin, alhamdulillah wa syukru ala nikmatillah Gusti Allah akhir-akhir niki taksih kersa nakdir kula panjenengan menangi tahun enggal hijriyah 1252 gangsal. Alhamdulillah. Tapi menawi kita galih para hadirin, kula panjenengan kedatangan tahun enggal hijriyah niki nek dipikir purun boten purun, gelem ora gelem, krasa mbuh ora, kula jenengan niki pun kecolongan umur setunggal tahun malih. Nggih ta mboten, Pak? Tambah ing dalem jumlahe, kurang ing dalem jatahe. Tak baleni kata-kata kula. Tambah ing dalem jatahe nanging keliru ah. Tambah ing dalem jumlahe ning kurang ing dalem jatahe. Nggih ta mboten, Pak? Contoh-contoh niki. Kamu kok jenengan itu takdir Allah umure niki 20 tahun. Niki pun 59, punjul 11 sasi, punjul 18 dinten. Kanton pinten tak dunya? Lah, aku matematikane hebat wong iki kok.
karek rong dino. Lho, nggih ta mboten, Pak? Dados kula jenengan iki nek kersa muhasabah, ya bener enak menangi taun neh. Ning nek dipikir, ya Allah, umur iki rak tambah, jatahku kurang, ya Allah. Sing penting kula jenengan paringi husnul khatimah, Gusti, Gusti. Pak dongakno iki sing rawuh. Muga-muga besok husnul khatimah sedaya. Suwarga sedaya. Lho nggih nuwun sewu iki, Zamroni nek kula tingali teng epek-epek kula kan ketok niki epek-epek kula. Lho nggih jelas lho niki tok. Ketoke sing rawuh niki besok pati suwarga kabeh. Lho Pak Wahid sampean niku ngecap wong nganggo dasar apa angger mengo? Oh, kula gadah dasar, Pak. Kanjeng Nabi sing dawuh. Innallaha harrama 'alan nar an takula asar sujud. Kilo sing kula ganduli hadis iki, Pak. Pak. Waduh ora nyaut blas leleh. Panci kula niku nek teng pangasan teng pundi mawon, nyeluk wong lanang angel di dalu teng rembang ya ngono muni, Pak ya ngono blok. Niki wau siang teng kelor Jepara ya ngono muni, Pak ya ngono blok. Lho, tapi nek wong wedok-wedok iku timbali niku ketoke elek-elek lini balan, coka ceket, cupi bidang ngetaken, Bu. Nah. Pak, lagi wong telu. Coro, coro. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Gusti Allah niku dawin teroko kok ngono iku lho. Innallaha harrama 'alan nar an takula asar sujud. Cara jawane Gusti Allah iki ngaram non neraka. Neraka disajengi ngeten, didhawuhi ngeten. Eh, neraka, kowe aja pisan-pisan niksa ngobong jlenget nok nggone wong-wong sing bathuke sering-sering kanggo sujud. Sujud teng mriki bimakna salat. Ora kaya sujude main sepak bola. Bar ngegulno terus gluntung nok tengah lapangan. Mboten ngoten niku. Paham ta mboten iki, Pak? Salate sregep kaya wong de. Ayo bareng-bareng, kaya wong de. Musala niki Zamroni. Nek pajar, nek ngasar full nggih. Wah, ngono ya juara. Lho iya, kiyaine sing gandenge kaya Raffi Ahmad to. Nuh sewu. Nek sing kilat iku Pak Ki sapa ya lali aku. Sing niku gedine lho. Eh? Pak Ki sinten sing ireng niku bathik ireng. Eh? Pak Marlin. Eh Pak Marlin nggih. Nuh sewu iki kok lo kesupen namine jenengan. Eh? Lho lha iya sing bojo. Lho wong ngering ngono. Yo serti nek ndek bojo semono gedene kok. Meniki bojone suwenenge kaya apa nek pasutan wanget wong ngono-ngono iku. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Terus kula bangga ndungu nek langgar niki musala niki nek pajar nek ngasar nek dhuwur full nek magrib sekaruan. Nggih ta mboten, Pak? Masyaallah mlane kula husnudzon. Insyaallah sing rawuh niki swarga kabeh. Malah sampean tak aturi bocoran, kalau pas umroh winginane niki, alhamdulillah pas kalau datang terus jamaah haji, kloter pertama diterbangno dari Indonesia. Insya Allah jamaah nanti dong aku ini. Niki kalau datang pun kuatah malih niki pendaftaran umroh sampean niki kepengin. Kepengin. Tak dongakno purun. Ya Allah Gusti. Lho ora muni amin niku piye lah. La ilaha illallah, kepengin ora muni amin. Ya Allah Gusti, muga-muga sing rawuh iki jembarke rezekine. Halal barokah. Sukses usahane. Sing dhe utang dang lunas utange. Enggal saged ziarah Mekah Madinah. Allahumma amin. Gandeng sing ndongakno Pak Wahid nek kuat ya kudu daftare lewat Pak Wahid. Lho, iku jenenge syukur. Kadang-kadang ndongakno temenanan pas berangkat tapi berangkat kuat ya ora belum daftar mbon endi parake yo. Ngene ku yo ana. Ngono. Nggih Bu nggih. Alhamdulillah niki pun kathah sing pun kula pasporaken. Tak dongakna tenan sampean. Ngono ya. Muga-muga iso katut. Allahumma pas kula ngaos kalih putrane Syed Muhammad bin Alawi Al-Maliki
Krunipun Mbah Maimun Zubair sarang, alhamdulillah wingi sararipun Mbah Maimun Pak dipun bongkar sebab makbaroh makla bakek niku angger pun 2 tahun niku digali. Dinyatakan panjenengan rusak kok diisi mayit malih. Mbah Maimun luar biasa Masya Allah. Kloter 94 yang akhir sakit angsal kabar Mbah Maimun jasate masih utuh kemploh malah mengeluarkan aroma yang harum. Alhamdulillah. Ayo bareng-bareng. Alhamdulillah. Panci Mbah Maimun Zubair niku waline Gusti Allah diijeh nompak sidang masalah fikih teng Lasem. Mbah Hamid Pusuruan rawuh duluan kalih Mbah Taifur Allahumma yarham. Bareng nonton montor rawuh jeglek lebih lawang ngoten niku panjenenganipun Mbah Hamid utusan kalih Taifur. Pak Taifur, Fur dalem Mbah Yai. Jek abane kok ngomong lagi teko nutup pintu mobil sapa jek tiliki. Bareng Pak Taifur maju jebret. Ya Allah, Gusmon Mbah Yai. Oh, Maimun Zubair, nggih. Pripun Mbah Hamid dawe? Wa rajulun alimun waliyun min auliyaillahi taala. Ijenom wis dilebeli wali sing ngendikan Mbah Hamid pesu ruan lane sak penjalukane Mbah Maimun ku ketekan. Nggih, kepengin sedo nok Mekah disi bejabai Allah. Nek wis sedo pengin cerak karo panjenenganipun gurunipun Sayyid Muhammad bin Alawi. Kepengin cerak karo Dewi Khadijah al-Kubra. Nggih. Masya Allah, ketekan. Muga-muga kula njenengan entuk barokahe. Amin Allahumma. Malah kula pas ziarah teng makome niku luar biasa ana keanehan sing ajaib, Pak. Niki perlu tak terang sithik. Nuwun sewu, upama kula ngaos mangke sedok dangu sithik ngeten do grendeng ta mboten? Janji nganti donga awas kalau sing blurut. Lho iya. Kula pas dia teng sarane Mbah Maimun Zubair niku teng Al-Ma'la Makkatul Mukarramah. Niku kan kanca-kanca lanang wedok gak entuk masuk masalah wong wedok. Niku rombongan, beto mobil bareng wis kepanggih saranipun Mbah Maimun sebab watune ku wonten tulisane Kiai Haji Maimun Zubair kabeh wis Pak mriku niku nuwun sewu Pak wong geng-geng hebat wali-wali sing gunduk jumlah kliwon Mbah Nawawi Said Muhammad niku biasa gak ana jin iki apa nek kok kijing wah disaduk to mriku ya biasa watu sicok nek dhuwur ngene to nek kene kan ora nek kadang-kadang malah kliru gak ana apa-apane dibangun, dikholi, itu tak betul-betul niku. Ya Allah ya Karim, Mbah Mutamakin Masya Allah, makomi koyok ngono. Kulau ora, berangkat kulau saat dari maghrib, sebab asal jatah naos jus selikur, hataman binador. Terus Gus Bahak rawuh, pas mulai ngaji, langsung kulau berada sebriki, bakto khutmil Quran kalayan, tahlil. Iku mau bangunane kaya ngono padahal nek dipikir jauh tingkat kualianipun nanging nek kono ora diapa-apakno Sayyidina Hamzah niku ra masyaallah pimpinan syuhada Uhud iku agar watu ngoten mawon dijejer mbah pira ya Allah ya Karib lho nggih ta mboten Pak mun atuh dugi mriku la iku sing pun masyaallah terima ngono pati wong Wahabi blas ora menghargai ini. Ngoten nggih. Mbah Maimun pas kula ziarah niku wong-wong kan pertama kan doan do moto jret. Ya isine yen kuburan niku wong moto kuburan teng HP. Barepun bantu kula tahlilaken tak wasaken surah Al-Ikhlas ping 11 bab kula wonten dawuh nek diwacano ping 11 Al-Ikhlas iku banallahu lahu baitan fil jannah termasuk wong sing ngirim. Kula dawamaken niku. Ngoten nggih Pak nggih. Bareng wis tak dongani wis sampe dubudal menuju hotel. Lah sing jenenge Pak Prinjaken sing melok sing nderek umroh kula kok ngenten. Ya Wahid, dalem jenengan tosi kula. Lah pe lah apa? Kula tak moto sareane Mbah Maimun sepindah malih ayo kangge kenang-kenangan. Ya wis kula dipoto.
Barang dipotot jebret Pak, Masya Allah, di luar dugaan. Sing ketok no HP ini Pak Prinjaken niku mboten kok sareane Mbah Maimun, ning malah Mbah Maimun niku ngaos kali astane ngueten-ngueten. Kan bungok-bungok Pak Pri. Ya Allah, iwahit, Allah po, mriki iki sampean tak dono. Tulung dorene-dorene. Iki Mbah Maimun tak foto kuburane kok malah metu ngaji seakan-akan menghadapi jamaah ribuan. Kula langjeng nangis emodhepun Habib Lutfi. Nalika kula nderek muktamar tenika wonten ing Pekalongan, al auliya fi kuburihim kahayatihim fid dunya. Wali sing nak jero kuburan iku urip kaya nalika nok donyane. Gandeng Mbah Maimun gawe ning ngaji dicolokke mripat kula. Iki lho kenape roh mripatmu. Kekasihku gawe ning ngaji nok donya, nok kuburan mulang. Masya Allah, ayo bareng-bareng. Masya Allah, alhamdulillah. Iki utuh kemploh jasadé sak mori-morine. Ora bangga lah apa kula panjenengan. Lho kita mboten, Pak. Muga-muga untuk barokai. Allahumma, muga-muga sing rawuh iki swarga kabeh. Ya Allah Gusti. Niki upami kula jak siiran riyen selawatan purun. Jen kok sidai ora nganggur ya, Nduk. Ya Allah, kok glowing-glowing kabeh. Iku wis bayang isa apa durung? Durung. Maghrib. Iya nek maghribe. Nek isa kan wektune dawa. Gara-gara glowing kuwi emang diunduhe nek undoni. Masya Allah. Serap apa-apa, gue iman disewa larang-larang. Aku mau ndungu hari papat, datang juta. Lah sing kulon, kulon jenengan ini paling separuh ini Mbah Wahid malah ngono mau ngono kulon tak dungok no. Ngono kulon kiai kok, Masya Allah, murah-murah ya serap apa-apa barang kini kono. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Kepada enam, rebanane ya sakake paling tiane. Bu, eh, lah iya murah-murah lah, banget bahasanya nyayem. Selamatan purun. Ya Allah kita nyun ing bisu'e ahli suwarga. Allahumma langgeng lan tetep jembar lan lego oleh ridane Kang Maha Kuwasa. Monggo sareng salatullah binjing wonten ing kubur. Allahumma amin. Gusti Allah kang sifat ghafur, dosa kita mugia den lebur. Salatullah Sayyidina Muhammad. Allahumma sholli ala. Kula wajeng cerita kangge bebungah panjenengan. Mboten nggih Bu nggih. Kula
pas derek ngaos kali Syed Ahmad putra Syed Muhammad bin Alawi Al-Maliki Mekah mereka niku badhe kondur badhe wangsul lah pas kondur pamitan dihadiahi kitab niku kuatah Pak kitabe niku judule dhewe-dhewe ana sing judule iki Muhammad Rasulullah Al-Insanul Kamil ana sing Firihabil Baitil Haram ana sing Mafahim Yajib Antus Soha ana sing judule Kasful Ghumah ana sing ra kuat pikiran kula sing judule iku wa huwa bil ufukil a'la. Wah, gak iku tingkatane wong sing bangsane kaya Mbah Jamroni mendhuwur. Lungguh, Pak. Lah iki ana judule sing kula buka-buka niku ana sing judul iku jenenge Khosaisul Ummatil Muhammadiyah. Lha iki sampean mesti mengki seneng nek ndonga crita niki. Bu. Ngono ya wis ra apa-apa. Entuk jawenan ta durung? Niko. Lho kok pirang-pirang ku? Anake putune dipekno kabeh. Wah, lho semene kok entuk jadaran kabeh nggih, Pak. Semene akeh nyenong kene wong dekem ora kena gode-gode, Pak. Lungguh lho. Kalau waktu diceritani, wah nek kadung satunan Mbah Wakit Swondo gratis, dekle gratis, gratis, gratis. Segera gratis aku mau loro. Gofer, gofer. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Masya Allah, tak dongakno. Jenengan ledo lomo iki dibuka rezekine Allah sing malimbah-limbah. Rezeki sing halal barokah. Allahumma lung supene iki tak roh entuk jajan daharan kabeh nganti kodho rantek dibuake adae. Kawes entek ing jerone. Iki malah kiai niku kaya apa dak kedus gedhe menawa niku. Iya. Oh ya wis nek ora ya nemen. Nuwun sewu niki. Teng kitab Khosaisul Ummati Muhammadiyah kula pelajari Pak ya Allah iku ana kabar gembira. Lah gembirane piye Pak Wahid? Jebul mong mukmin niku nek mun sedo. Nek mun apa Bu? Awas iki dieling-eling kata-kata kula. Biasane Mbah Zamroni niku wilingan. Nganti besok eling. Wong kula nek lagi genan dadi mubalek wae. Ceritakno apa nganggo jaran. Kenapa yo jeling wae. Paling nyen terdas sing Mbah Zamroni ini. Mun tiang mukmin niku nek mun teng kuburan mun di napa niku di makbara wong-wong do kondur. Malaikat mungkar nangkir dereng rawuh Pak. Niku teng kitab jenenge Khosaisul Ummatin Muhammadiyah. Ya Allah Pak, salati jenengan teko riyin, manggon teng arah sirai jenengan. Poso Ramadane manggon teng arah tangan tengene jenengan. Zakate manggon teng arah kiwa jenengan. Ibadah-ibadah sunat manggon teng arah kaki penjenengan. Urusan Al-Qur'an di garis depan. Kaget. Ya Allah, anu tolong Dok, mi anakan Dok. Ya Allah, yang cerak salon kowe kok. Soale nek buan tering ngene jos. Paham nggih? Mangke nek ana malaikat rawuh, lah niki Pak, Pak. Mungkar nangkir roh koyok ngono iku, piyambake mboten wani mendekat. Ora ciruk jaga jarak. Engko terus nek nakoki ora kasar tapi alus. Marabuka ya Abdul Wahid, mboten bisa nek kalih kula. Wih guyum lah yuyu. Langsung tak jawab, biasa kata Gusti Allah ngene tak kenakno. Sampeyan jadi iso ngono bakale. Ya buka-buka iso. Allahumma syukur ora usah di takoki lu malah Abu Nawas niku lucu Pak. Abu Nawas iku kaya jine wong lucu terus ya wali tapi lucunan. Ya mbake bekas karo anak-anak engger dalem Abah. Bisa nek Abah wis dipundhut Allah ya engger aku mengkase kuntok. Lah napa? Besok aku lurokno ules sing wis paling ngamoh, sing bolong-bolong. Lho kok ngoten Abah? Ya wis pokoke ngono. Sing ngamoh aja sing anyar. Nggih, siap insyaallah Abah. Begitu wis sedo lurokno kain sing elek-elek wamoh digo buntel. Ngoten nggih Pak nggih?
Lah iki lucune teng mriki niki, bareng wis tekan ngene kuburan malaikat rawuh mungkar nangkir nakoki. Merep uga jawabe, "Lah iya. Sing sampean takoki ndak malaikat anu mayit sing lanyar-anyar. Lho aku iki mayit kawak delok ah. Ulesku bolong-bolong. Ulesku wis kok don usut kabeh. Aku iki mayit sing wis suwe lho kok mau takoki ula apa?" Ya wis tak balik aku malaikat balik temenan. Iku pintere sapa? Abu Nawas ngati malaikat dibodoni. Lho wani waline Gusti. Gusti Allah ngoten, Pak. Mulane jenengan wong mukmin niku janjane enak mati katimbang urip pengumuman. Halo. Jeneng sampean ora wedi mati. Kula jenengan niku enak mati katimbang urip. Soalnya apa wong mukmin niku nek isih urip, Pak, resikone kathah. Nggih ta mboten, Pak? Mikir jamaah angger wektu. Lho nggih, mikir tahajud setiap malam. Mikir duha nek esuk anake kok nggone kuliah teko, mikir nglurokno sangu, leres. Tanggane digawe 10 nggon, mikir buah kabeh. Nek ora buah ya ewah wong jengene tong tangga, tapi nek wong mukmin iki tiyang pejah, Pak, mun pejah tiyang mukmin lagek bar disolati niku lho. Nek ora ndang digawa nang kuburan, niki to kitab dakoi kula bar jenengan cek. Masyhur niku dawuh niki, kula nggih khatam masalahe ngaji kare jamaah kula. Niku nek ana wong mukmin sedo husnul khotimah bar disolati kok ora ndang digawa nang kuburan. Cek omahe mewah kaya istana presiden lah. Tetep kiambake ora sudi manggon omah kono. Lemune pipo jae teng kitab sing kula waos niku. Qaddimuni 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 Ger cepet no nak. Aku ora usah mbok jak. Ngenteni tangga-tangga dulurku sing ijeh nang nggone dalan. Aku wis ora sabar manggon omah sing kaya ngene kelu kuburku nak. Wis dadi pertamanan surga. Widodari ngger wis dawe-awe aku nak cepet no. Wong mukmin alhamdulillah. Mulane Mbah Sepuh sampean ora usah wedi sik kok bengi lah siap Mbah sampean. Oh mantuk-mantuk ngono. Lho nggih. Waca kok mikir wah putuku bakal urung roh le nikah. Putuku durung surat ora usah ngono. Siap dipanggil, siap cepet. Dinakno Gusti Allah. Nok ndi nggone sing penting husnul khotimah. Nok donya kok akeh nreka. Nggih ta mboten, Pak? Wakian macem-macem kok wis tekan nggone swarga. Nek butuh njaluk apa-apa cukup nganggo kata-kata subhanakallahumma langsung apa sing dijaluk niku teko. Subhanakallahumma aqwa teko. Subhanakallahumma wedang jeruk teko iki. Subhanakallahumma susu. Iki malah pertama kali. Malah iki pirang-pirang. Loh, nggih ta boten. Ora usah mikir ora usah mikir pipis. Krasa wareg. Masya Allah, mangan kaya budine kaya apa. Ketoke isih kudu terus wareg ora barbar. Iku nikmate wong nok suwar. Nek wis nak nggone kuburan tak dongakno mau bolak-balik aku dongakno insyaallah mandi. Ngoten nggih Bu nggih. Muga-muga sing rawuh niki besok nak kuburan do selamat. Putrane salih salihah. Besok gelem dongakno wong tuwa loro ne nek mondo sedo amin Allahumma. Sampeyan seneng kan di anak sing salih. Remen abu. Mulane saiki ana lagu judule alamate anak soleh iku ana papat. Alamate anak soleh iku papat.
ba'dani mu'min anut ing syariat. Gita badan. Sampai sakit lagu iku no. Iso? Itu pun sampai coba itu pun. Buk dandani terus. Kudik. Ini ku sang wedak, ku tinggal nak noneset. Ndak ini glowing terus lah. Bu yo nek ngene iku sekali-kali ape turu ngono lho karo bojone macak nganggo wedak, nganggo celak, nganggo eyeshadow, nganggo ros, nganggo dempul lelet, nganggo penyegar, nganggo pelembab, nganggo maskara, nganggo Revlon, nganggo foundation, nganggo latulip, nganggo blush on, nganggo solatip, nganggo gelin, nganggo Rexona, nganggo Casablanca, nganggo Leyo, ngono, ngon, nek wis bar macak, bojone ditawani. Wong ini kadang-kadang ora nek perlu resepsi walah le macak kaya Masya Allah bintang sinetron apa di syuting ngati kileng-kileng glowing. Ngon nek apa turu walah doster. Tolong dino ra dikumbah dinggo kewer-kewer. Kotang pedes sisih kewer-kewer. Lah sing lanang kan bengep, Pak. Ngadulne ya ditawakno nek perlu apa nang tari, Mas, jenengan remen menyak nopo, Kang Mas? Zamroni, aku seneng remason, diremason awake. Ora apa-apa, demi sing lanang. Sakit nggih, ngelamatke anak soleh nggih. Siap Gus Gofur. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Allah, ayo dados, ayo main langsung. Iku saking ulama awe pitu teralamate
ilahi. Muka-muka kita bisa ngelampai dunia akhirat nemui bilahi. Ya Rasulullah salamun alaih, ya Rabbi asya liwada razi. Nabi Muhammad. Allahumma sholli alaihi. Anjen ndake tenan nduk kowe nduk. Ngono re 4 juta mek. Kemurahan kiyaine malah mok separo. Coro-coro. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ning ra apa-apa karo bolo dhewe. Pak. Woi. Halo. Tambah ta mboten iki? Lagi hari-hari, kita buatan bu. Niki dalam rangka sedoso suro. Niki sedoso suro apa? Lah niki ngeten, api-api anaten. Masalah yatim piatu, insyaallah mangke kula sedok wingking. Buatan apa-apa ya pak? Kula nalika jeteng hajen, pengen Mbah Fayumi. Allahumma yarham, gomko sekalian ahli swargo. Amin, Allahumma. Kula hadoro ini kula pas khataman, pengen Mbah Muntamakin wau. Anu panjenengan pun Mbah Fayumi niku didhawuhi ngeten upamane kok dalu ngeten iki 10 surane nggih Pak sore mun dimotaken Mbah Fayumi tak eling-eling niku ket dalem Mbah Yai ngopingi tanggal 10 suro nggih iku santri gedhe culong ah kancang-kancam cah pondok-pondok cilik-cilik dielingno kon adus 10 suro lah kula kan dalam hati kecil ngeten wong anyen cerita Joko kan geerana wae 10 suro kon adus. Iki tak karang adus kanggo mahabbah iki. Tak karang sekira disenengi cewek-cewek, batinku ngono bloko. Le adus nganu lho Bu, Bu. Kawet rambut tekan sikil. Halo. Aja dingeh rambutnya kayak jenengan adus jinabat iki lho. Paham ta mboten iki? Nah, ngono. Lah buareng akhir-akhir kula ngertos jebul sing gelem adus tanggal sedasa suro niku insya Allah setahun sing arep teko diparingi selamat saka penyakit sing berbahaya. Alhamdulillah. Ayo bareng-bareng. Alhamdulillah. Lu ngene iki nek ora ngaji lho ora arti sampean. Ijen entuk jajan gratis. Wis ora jios lah apa. Loh Pak Wahid, lali adus kudu bengi iki mboten, panek kok bengi iki ora sanggup to mengko pajar ya sesuk bar masak, sing penting ijih dalam tanggal 10 suro to mengko pajar ya monggo. Tur haduse iso didobel karo adus jinabat. Contoh kowe nduk jenom ya, engko tekan omah ngene. Hei Pak Mas, apa aku ngaji karo Pak Wahid Mas? Lagi nih yo. Tanggal 10 suro iku tinggu adus iku anu Mas. Diparingi sehat, selamat, gak kena penyakit yang berbahaya. Lah terus piye? Daripada engko yo adus padha-padha adus, menisan no piye Mas? Wah. Ngono iku yo oleh angsal didobel. Paham ta mboten? Mbah Zamroni pamanting koko jam setengah papat. Aduh sebab saake yang waktu kok aku contoh. Sing nom iku lho sing udan tutut. Pak sapa wong sing ne? Pak Kampak Berlin. Apa nduk? Apa guyu aku? Lah yo Pak, Pak. Lah yo Pak Parli. Masya Allah, angel jengne. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Ngeten iki anakku tak kandhani. Nggih, kandhani ibune wau ditelepon sing nak kendalan ya nduk aja lali anak-anak em 10 suro dusi ya nggih Bu. Pun kula imut-imut kok tak kandhani. Santri kula tak welingno ndik Rebo. Kula nek Rebo kan kagungan
Masyaallah kabar. Kan gadah jamaah pengaosan Rebunan niku. Niki kula tabarukan Mbah Dullah Salam. Rebunan kan tinggal situ, kula pantau karo Abah Nafek, kula mendirikan pengaosan Rebunan, kula dawuhi Mbah Nafek ngene lho, Pak Wahid. Nek iso ya sampean ziarah kene kuburane Bapak. Engko nek sampean arep maca kitab Rebunan ya Bapak dihadirohi. Oh, nggih pun siap niku pun kula agenda niku Mbah Yai. Eh matur nuwun. Wis tak kandhani Dik Rebu. Tanggal 10 Suro iku ngene. Ngoten nggih Bu nggih. Dadi pamong kok iki engko ratus ya sesuk ya lah ra apa-apa. Engko pajar ya kenging. Ngoten nggih. Kanyeben. Ya jenahnya beratus ra anyep. Wong ring ngono. Masya Allah. Ning wau lho kawet rambuté deling-eling nggih Pak. Aja kok mek semene entok rambuté dingeh. Nunggu wong barang sampo ya gampang nganduk pirang-pirang mawon. Nunduk tak ngendekni ya, Nduk. Sing nomor loro. Sing sapa wengi gelem masakno mayorno keluargane. Tanggal 10 Suro, insyaallah rezeki setahun sing arep teko diparingi mubra-mubru gampang dening Gusti. Ngantos Mbah Ayu wingi ngene kalih kula, ket dalem. Kajen niku ora ana sawah yo gak ana Tegal apa neh tambak. Kajen iki lho Pak. Delok kiai-kiai kajen. Ngono. Ora tambak, ora sawah, ora Tegal. Ning nek 10 surah nek karo bodohe bumbuan le do masak-masak. Jajal sampean sesuk teng kajen mlebone omah ke rumah. Jajan-jajan niku wis masyaallah. Kanggo hormat wong sing do ziarah. Iya tak buatan, melani ngeteni sesok sampean ngano ditiru. Biasanya nek angger dina kok paling-paling ya tempe, tahu, kadang-kadang ya greh lawe sekali-kali ayam, tuku korong kilo. Anaknya kan takok, bukan ayam-ayam, wah ini 10 surah duk mayuran. Paham? Nyangoni anaknya biasanya kok saklungannya kok 5.000, 10 surah 10.000. 20.000 jen lah iya kowe ya nduk ya lah iya wis senenge masyaallah neng go tuku cilok bolak-balik nggih neng go tuku apa niku es ngono dadi niate ku mayorno keluargane meniku tak tiru nek kelakuan kula Pak wong dawuhe Mbah Yai nyatane yo tenan kok rezeki min haitsu la yahtasib terus berdatangan siang malam. Nah kok orang menikin kau yontok dik mau yontok sesok yang malah awalnya nak guna gerubukan di kau purwo dadi terus buatan mantok rencana sebab tepi injang-injang telu nimbal neh takkan deni mau mau anak kumno ngono yo lu iki pas 10 surah lho Bu iki mama sing jaluk pengajian iki asa ora ping pirang-pirang tak tulaki gur-gur kondisi andekem. Duh kamu diinteng-inteng transaksi bayar. Iki saya njaluk jalukan lho. Jalukan 10 surah itu. Walah, bludak. Nek wis kadung kedisian kene. Ono sing ngalah di bengi teng Kudus. Pun Mbah, nek tanggal 12 surah. Mboten saged kula sak durung-durunge lah Mbah. Yang Kudus pun kunci kula kelaling di dalu kula teng mriko. Ku gara-gara apa yang njaluk 10 surah persis kauman. Kedisian dekem. Tadi 10 surah itu nuwun sewu Pak, ini sampean tak aturi rahasia, Pak. Alah wong sitok bloko sewune dalem. Mentalane lho. Wong wedok nek wedok wae kepenak, Bu. 10 surah niku dina sing sakral. Lah kok mboten wis ah? Mumpun iki jenengan pidhangetaken mawon. Nabiullah Adam didunno saka swarga ya tanggal 10 Suro tobaté diterima ya tanggal 10 gara-gara disangoni dening Allah Nabiullah Adam ditokno saka swarga nanging disangoni donga Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
ratusan tahun pisah kalih panjenenganipun Siti Hawa. Dungo terus akhirnya diterima tobaté iku tepat tanggal 11 Suro. No lak kandhani Nabiullah Ibrahim diobong Raja Namrud selamat saka kobaran api sing menggelegar. Panjenenganipun Masya Allah mlebet nok nggone geni kaya mlebu nok nggone kulkas. Bu, Pak, geni ini dipun dawuhi, ya narukuni kuni berdawa salaman ala Ibrahim. Wenae, iku selamat yo tanggal 10 Suro. Nabiullah Musa perang karo Fir'aun, Fir'aun tenggelam di Laut Merah, mati sak balane. Nabiullah Musa selamat yo tanggal 10 Suro. Tanggal 10 Suro iku luar biasa mbek ngono ae, Bu. Bu. No tak ngandak nih. Yo. Yo. Sing sapa wengi gelem celakan ana ing tanggal 10 Suro. Aku urung biasane engko nek kok ngaji aku celakan sithik. Bab nek tekan sesuk koyo ibu tuku. He koyo mata sapi. Ini kita kok celakan sithik, crit-crit terus turung kok pajak tak buseki, tak sabun. Neng ketoro ciri-ciri macam sing ibune ngono. Bah apa macam sampean celakan. Waduh. Jasa ndak enom ya, Pak. Iya. Lungguh putu kula ini malah bojo kula iku lucu. Lah wis anak papat putu wis enom iku macam ndak tua. Ora. Ijah kaya sehari ini yuk. Bojoku. Lu tenan kok rono jajal sok tuwa ki nek mujadah nek pir salaman kowe. Dek endi putane buahe terus kelah drakono. Ya Allah terus gelake kerincing. Nun saya mbah jam roni. Ya segini ki mare awet nom, Mbah. Alhamdulillah. Masyaallah 10 Suro. Iki pas dalu niki. Ning janjane nuwun sewu, Pak. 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 Bu. Ngantuni yatim piatu janjane ora usah ngenteni 10 Suro. Malah sing apik iku angger dina. Paham? Kadang-kadang ora ditut pengajian ora suwo-suwo ora niku la opo? Ora kok setahun sepisan. Sing dimaksud ana wa kafirul yatim hataini fil jannah. Iki ora kok 10 Suro tok. Setiap hari mikirno ekonomine bocah yatim. Pati cah yatim ku perlu disayang, Pak. Pak. Bu. Saake nek ndek yatim kula, cah yatim kula niku do dinggo kalakalan. Dijengguk tinggal mlayu dijorokno. Saiki cah yatim mulya. Lho nggih ta boten? Kula lek ditukari kanca kula sebab kula niki bapak kula sedo kan kula cilik, Pak. Ya yatim. Mulane perlu disayang. Dilos-los. Oh ya. Kwetak kowe. Nggih, meniku nek kula mulai nangis niku, ibu kula ya melok nangis muni ngene tak eling-eling niku. Ger, kowe mulai nangis yo gak ono sing males nongger, wong Pak Am ya wis ora ono. Sing penting wong ku kalah yo ger, dadi jorok-jorok lelah tinggo kalah-kalahan lah. Kowe tetep sabar ya nak, wong sabar ngono luhur wekas aneh. Aku yang muni ngene ambek nangis. Amin, Ma. Menawa disembadani Allah, kancaku sing gawene jorok-jorok nang iki yo isih urip, uripe yo biasa-biasa wae. Kula sing gawene dijorak-jorok no, saiki dadi ngene iki tak kandhani. Iya. <tuh-tuh>
Nek saiki berharga cah yatim. Nek dhisik wow gak ana ajine Pak Di. Ya Allah, digo kalan. Bapak Ibu, kula niki lare yatim. Ngoten kula, Pak. Bapak sedo, ibu kula tiang miskin. Sasampunipun Bapak sedo, ibu kula dados rondo, nasib kula sak menika ketulo-tulo. Ayo duk ya Rasulullah. Oh sadabun alaik ya Rafi asyani wa taraji ya Rasulullah sadabun cah yatim mul mulya nyantuni mawon wah dik winginane gangsal dalu sing kepungkur Pak tengen kula kan entah yat apa santunan yatim piatu niku mriku niku taktik kula ing Demak tak nggonok nggih desa kula Pak. Dadi bocah yatim niku disiapno nok mimbar sret ngoten nggih Pak nggih digawani kantong kosong nek wis tenggune mimbar langsung diumumno, bapak-bapak, ibu-ibu, sinten sing kepengin derek nyantunin, tapi sak durunge jarak satu mingguan wis dikode binjing sing disantuni bocah kalih dosa. Wis dicara nak masjid barang. Ngoten nggih Pak nggih? Begitu dikonggone mimbar dieki kantong kosong ning kantonge sedo gedhe, dikene klesek terus do suwek kleseke. Wahire begitu disiarno masyaallah. Duan trik bakul-bakul tereng bakul-bakul telo orang tidak mau ketinggalan Pak tas semono gede ini ku sok muak supesek masya Allah barang wis bar tak takokno Mas tulung diitung dae entuk pirang angklop niku sing ketok durung sing tersembunyi wonten 109 amplop Pak Yai alhamdulillah iku rata-rata 50 sak angklop 5 juta lebih gue bayar khairote bocah MI wis turah upamaka MI ku untuk sak tahun ku 1 juta sing 4 juta kena kanggo tuku wedhus dikromati besok metune ngono yo ndek mau dianglopi sine piro mbah RHS yo boleh. Elel. Nek disingkat RHS iki. Kuweting aku kok niku muni nek lah. Ngono ya. Yo wis. Nek sing les sing yatimi yo ora reti, Nduk. Sesuk Allah yo gak reti. Lungguh nggen kula niku tak mboten kok anglopan dingok boten langsung dijuwe aja disiarno wandri tulung nggih ampun sekusekan sedo kepengin munggah mimbar sing kono masuke ya dieki ondone keluare bocah masyaallah ngene ku nek bar langsung donga niki besok titeni dongane cah yatim la hijaba bainahu wa bainallah gak ono aling-aling diantara cah yatim karo Allah nek donga mandi terus langsung ngamek bocah sing sodok cerdas, lincah, seminggu sebelumnya diwarai, ditulis no dungo coro Jawa Pak. Nangis Pak, nek dungu. Ya Allah. Nek dungo ini kulik bocah pinter deklamasi gitu ya. Ya Allah Gusti, mungkin-mungkin dia sing kerso mikir ikulo sak konco ya Allah. Sing kerso bantu poro yatim ya Allah. Dengan paringi kecukupan kesangi ya Allah
paringono sehat ya Allah keluargane putrane soleh solihah ya Allah. Lah ora do mewek wong-wong lho. Lekmu tak ingeti kok gak tau sing donga terus juga medun. Piye besok ngono ya Gus ya. Dadi seminggu sebelumnya gawe donga cara Jawa, cara Indonesia ora gak menyentuh nek cara Jawa. Masya Allah Pak. Terus nalika napa niku donge santunan sing dilagokno munduk lagu suwuk ngono. Ratapan wah lho kok ora do nangis lho. Ratapan koyo ngono kok. Aku mau yo ape? Iya, eling dek aku cilek takkan dek ni. Duh tinggu kalah-kalahan yo dok. Kan kue cah yatim dok. Water nak Pak Ane mati re. Batan. Orang tak dengar nurep ya dok ya. Masya Allah, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Lu ngoten aturan ni. Jadi wong-wong do siap. Sebab nopo? Masya Allah Pak, wong sing gelem cinta karo taatin ku juara. Niki kalau tak cerita sini, tersih purun nami Pak. Tambah 10 menit. Ije kuat nih. Sejam nih. Lah wong rongewu bukan suwe-suwe. Wong ringono. Sesok awan jebrakan tak purwo dadi. Nuwun sewu Mbah Samroni, nuwun sewu Mbah Guyon, karo cah iku jegatekno Mbah. Wah, gilange dinggung enak ngenekno. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad. Riyen iki ana wong lanang duwe bojo wong wedok. Lha la iya wis suwe kok. Paham ta mboten iki? Ya Allah, bareng bojone wedok niku sedo sing lanang je urip berarti napa jenenge? Wedu. Dudo, ning tiang niki mboten kok sugih kados tiang dekem niki mboten Pak, nek tiang dekem alhamdulillah ekonomine kaya ngene omahe kan sing elek. Wah, apik-apik. Heh. Lah nggih dualane mawon aluse kaya pipine glowing. Alhamdulillah. Akhire pas tanggal 10 Suro. Lah niki lho Pak. Nuwun sewu keliru. Bener-bener. Tanggal 10 Suro. Ngoten nggih Pak nggih. Panjenenganipun Sayyidina Umar selaku khalifah wonten ing Madinah ngawontenaken peringatan peristiwa sedasa Suro, pengajian sing pidhato nggih khalifah Umar. Akhire wong niki niku mikir, ya Allah, sesuk iki ana pengajian sing pidhato khalifah. Sawisane iki ya presiden. Aku lunga ta ora ya lah. Nek aku lunga sing tak nggo sandangan napa wong saros tok tak nggo pinjungan. Pinjungan niku nek cara nggen kula kanggo nutupi mriki tok lho Bu, napa jenenge niku? Iki lho. Pentil. Kanggo nutupi pentil. Jenenge pinju sarung sitok. Tapi aku nek ora melu ngaji rugi wong sing pidhato khalifah kok aku tengok-tengok no omah bengi iki ambek mikir wis piye-piye aku tetep sesok ngaji cah piye-piye lah aku engko tak ndosok-ndosok ndok semak-semak bunga sekira wong do gak pati ngingeti aku sebab aku mau pinjungan bloko paham nggih Pak nggih. Akhirnya nekat lunga bareng di tengah-tengah khalifah Umar pidhato. Iya ben dolong sop nang kuning semak-semak bunga iki lho. Nasib niku nek mboten bejo Pak ana cah wong wedok nggawa cah yatim ya mlarat nisan. Inga ingu. Lah sing jengene Pak niku wau Atiyah eling aku jengene Atiyah. Niku ngeten. Muga-muga aja nyerahi aku wong iku ya, muga-muga aja nyerahi aku ya. Aku ora ndek apa nek njaluk ana kaya apa. Lucu kok malah slot nyerak. Ndoprok nek sandinge. Lek njaluke ngeten Pak teng crita niki, ya Abdullah as'aluka lillah li hurmatil aitam wa li hurmati asharatil muharram. Artose, mbok nggih kula niki jenengan sedekah nak kisah nak
hormat anak kula yatim lan hormat sedasa suro. Wah, Atiyah langsung kaget. Ya Allah Gusti, ana wong njaluk wae kok nganggo kata-kata 10 Muharram. Kata-kata nganggo kata-kata mulyane anak yatim upama aku duwe tak yehi wong iki. Ning aku sarung emosi tok tak go pinjungan. Nek tak wehno nek kene ndak aku ndak udo blondor yo yo. Wis jajal tak terai nek menawa gelem nututi aku. Bu, dalem. Bu. Ora nyelok kowe iki cerita yo. Sregepe lho. Ngu, Bu. Lah iki nyelok jenengan. Bu. Pak. Alah wong telu. Sampean purun nderek kula. Teng pundi Mas? Nggih teng griya kula mangke kula yeki sak duwe kula ngoten pripun? Oh, nggih, siap kula. Akhire le ngaji ora diterusno. Paham nggih, Pak nggih? Kondur nang daleme tututi wong fakir sing gawa cah yatim niku wong. Dibuka lawange dicengkal. Nek cara mriki dicengkal dieki kancing kon jero. Saking lemplarat, Mbak. Minal gedhe iki nek wel-welitin. Nek cara mriki, tapi nek teng mriku mboten wong tiyas suku Bedui niku anu kok. Kaya lemah-lemah kaya karung-karung kok di omah kok kula jeroh. Anu jeneng Mekah Madinah niku nglewati kadang-kadang nang pegunungan suku Bedui cih sangat primitif kadang-kadang lho lamun kok. Ya Allah Mekah Madinah iku nggone wong-wong kaya raya tanah kok ana sing kaya ngono uripe ya Allah kadang-kadang lamun ngoten kula. Akhire bareng wis mlebu omah sarung sitok dicopot Pak, dilempit, diuncal ana ndhuwur lawang. Lomane persis wong dekem. Duwene mok iku tok diwehno. Munah bayangno niku. Akhire muni ngene, Bu, kula mboten gadah napa-napa. Niki tulung sarung kula. Jenengan nggih kemul putrane yatim nggih monggo, nek pajing jenengan dol mangke nggih mangan putrane jenengan nggih numanggaaken. Matur nuwun nggih Mas, bales dening Allah nggih Mas. Nggih. Pun bareng hari pun mulai terbenam, wong mau pengajian rina mboten bengi ngeten niki. Ngoten nggih Bu nggih. Jam 8, jam 10, jam 12 ki ambeane wong udo rapati iso turu. Kanyeben bareng lagi rem-remah ya Mbah, jam 2 setengah melek setengah turu. Lucu-lucuk wono swara wono cah wedok teko niki ayu nggih mripate ceblalak ceblalak hidungnya mancung alise semut beriringan mlekah delima pipine lesane ciut pecah tengah lambene lenggang gulune mucuk bung drijine gitar Perancis bentuk bangkeane blarak semal lambehane dhuwur piyateke mendek-mendek payudarane numbuk wedi bokonge wih terus nyerai lah Atiyah kan bingung anjen udo Mbak jenengan namun caket-caket kula kula niki telanjang Mbak nuwun sewu Mas Atiyah lho kok denger jenengku sampean niki sapa. Ngeten kula niki pun sah dados bojo panjenengan kok Mas. Lho, kenal wae durung kok aku dadi bojone. Ngeten jenengan kala siang niku rak sedekah cah yatim hormat sedasa sura nggih to? Oh nggih, Mbak. Lah niki dimalihke kula. Kula niki widodari dicekro saking hasil jenengan nyantuni yatim kala siang. Niki pun di nikahke kalih panjenengan. Mulane kula wantun sowan niki kula betaken buah-buahan saking swarga. Monggo jenengan tampi. Buah-buahan niku gedhe kados semangka ning mboten semangka, Pak. Bareng dipecah. Ngoten niku medial, ora lucune. Medal pakaian saking jero buah niku. Jubah. Langsung nopo serban ridak ngene iki serban. Wah. Buar kanyang kiambe iudo Pak, langsung disaut pertama kali itu anu jubahe wis langsung dinggo rapet aurote terus serban dinggo barang wis ketok guanteng maklo nyen wong Arab ngoten nggih Pak nggih lho widodari kok metu kemenyeke metu apa ngalemi
Panji nuwun sewu Pak, nek dinggo anggar bocah kok ayu, biasanya ngalem karo sing lanang. Nek ayu lho Pak. Nek elek ya wah. Sepet ah. Lungguh ta mboten? Mas, Mas Atiyah, ana apa gandeng kula iki pun sah bojo jenengan, jenengan pun ketinggal ganteng. Iya, kula nyuwun kenang-kenangan rak pareng to Kang Mas. Kenang-kenangan apa? Kula nyuwun pangku. Pangku. Ya wis kene tak pangku wong barang kenang-kenangan pangku wae. Barang dipun pangku plek ki ambeke melek biar. Duh. Lah kok ngipi yo yo. Ngipi kok cetane koyo ngono. Lah kuwi jeh udo blondor. Akhire ki ambeke bengok Mbah Jamroni. Gusti, Gusti lah iki lah salah suleni. Nek panci pen kula wau leres hak saking panjenengan. Angin kula sedekah yatim kula siang jenengan trimo dados widodari sing ayune kaya kula kula sakniki mboten betah urip. Tulung jenengan pejahi sakniki ya Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah setu. Mun bareng esuk-esuk tanggane roh lho biasane Atiyah iku yaene wis nyapu-nyapu wis lapo tak lapo kok tutupan iki tak lemon nok ndi bareng dijit wong omah yo do bolong. Mboten nggih Pak nggih. Jebul lho. Seto walah langsung regetik. Maklum Bu. Hanya ngerti nek tanggane sedo. Dihormat langsung cekakin cerita sarike matur mawon. Mboten nggih Pak nggih. Bareng dalu yang kedua. Lah niki jawabane Pak. Pak. Malah ndun sitok til. Bu, halo, jawabannya niki, hari malam yang kedua, ba'dalipun syari'aken rino Atia, ulama-ulama, kiai-kiai, sadiso niku wau, ngipi kembar, kepetuk karo Atia niki pun mengoh-mengoh tengkrosi kencono, dihibur kalih bidadari. Akhiripun taken kiai-kiai, he Mas Atia, jangan kok untuk panggilan sing koyok ngono untuk pengapurane Allah pertamanan surga itu dari dek koyok ngono dong ladeni jenengan diku ngamali jenengan nopo to mesti Mas Atiyah dijawab kulo ngasaget ngeteniki Pak Kiai angsal magfirahipun Allah sebab angin kulo hormat yatim winginane tanggal sedoso suro wingi diterima dening Gusti Allah, ngono tak dongakno iki sing do melok nyantuni, ya. Ya. Muga-muga untuk swarga temenan. Amin. Allahumma Allahumma barokah rezekine. Barokah dzurriyae. Barokah kesehatane. Barokah donya akhirate. Kulo jenengan besok nek wayai ajal husnul khotimah pungkasani. Allahumma Allahumma cukupono loberono keluarga sehat kabeh beras akeh duit akeh. Saget lagu iku no? Iya ye jajal aku tak ngombe dungokno. Ya, Bu ya. Nah, Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Tolong. Siramu menyang Solo, li
Keluarga sehat kabeh, beras akeh, duit akeh. Allahumma cukupono luperono. Keluarga sehat kabeh, beras akeh, duit akeh. Kanggo sangu munggah kaji mugia sing durung rabi oleh anak punyai. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammadin ada tabah fi ilmillah fi sholatan daimah tanda imatan bidawabil mulkilahi. Sallu ala Nabi Muhammad. Allahumma salli alih wa ala alih. Masya Allah Pak, ucung-ucung ya Allah sekarang tengah jam. Terlalu keberan si dek ini ya rawapa. Kalih bolo dewe tak ladui. Saking Mbah Jamroni kangen suwi gimana ya. Semoga-moga barokah kabeh. Amin Allahumma. Neng aja lali nek kuat umroh daftar karo Pak. Iya wis iku tok wis. Berangkat sok tanggal 8 September insyaallah. Niki ingkang donga Pak Kiai sinten Pak? Ingkang paling donga. Langsung kula. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillah rabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, khadiji wa fi ni'amika kunt masida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma ya la ilaha illa anta ya hannanu ya mannanu ya badi'as samawati wal ardi. Allahumma ighfir lana dhunubana wa li walidina warhamhum kama rabbawna shighara. Sallimna ya Allah, sallimna ya Allah, sallimna ya Allah min kulli afati dunya wa adabil akhirah. Allahumma ja'alna wa auladana wa dhurriyyatana min ahli al-ilmi wa min ahli al-khair wa min ahli al-Qur'an wa min ahli salawatil khamsi ma'al jama'ah wa min jumlati ulama'ikal adim ya Allah wa la taj'alna wa iyyakum min al-sharri wa dhairi wa ahli dhurriyyah. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma antum kalamana bi qawlina la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahumma arzuqnal ikhlas wal istiqomah wa hubballah wa hubbar rasul wa hubban man ahabbah. Allahumma la tada' fi maqamina hada dhanban illa ghafartah wa daynan illa qadaytah wa hamman illa farastah wa ayuban la sadartah wa maridan la syafaitah wa mayyitan illa rahimtah wa faqiran illa aghnaytah wa jahilan illa 'alamtah wa dhaliman illa ahlaktah wa haja min hawajid dunya wal akhirah illa qadaytah wa yassartah. Allahumma ja'alana wa iyyakum min jumlati man sa'aduna fid dunya wa sa'aduna fil akhirah wa jumlati man yadkhulul jannata bi ghairi hisab ma alladhina an'amta 'alaihim min an-nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada was-salihin wa hasuna ulaika rabbika.
Allahumma ja'al sayyiatina sayyiati man ahbabta wa la taj'al khasanatina ya Allah khasanati man abghata bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin. Sallallahu ala sayyidina Muhammad subhanallahi rabbil izzati amma yasifun sallamun alal mursalin alhamdulillahi rabbil alamin. Cakap sematan lepat jon ngapunten wallahi wafiquna ma yuhibbu wa yardah usikum wa nafsi bitaqwallah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.